nek goblok takon karo wong pinter. Ada ora takon sampean carane ngantem piye? Carane ngantem ono. Carane piye? Dewa iki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping telu. Tur ling ngantem aja nggon dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Heeh. Mesti kena. Masa tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Kuwi ngapusi ditenono. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki ngemrucut aja dundang Antasena. Wah, undang Ponija kowe. Iya. Piye? Kesel kowe, ha? Ha iki ora apa-apa nek entuk tendangi. Oh, pamere nggo sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampean ora bakal iso namake kekuatan tempura. Tuwa aku mbane sampean. Wong enom kok ndangi sirahe wong tuwa. Warat kowe. Wah, cah edan. Dupak ora apa-apa. Wah. Aku ora ngerti tanpa taliwana Bara Endrong nikep karo aku saka mburi. Saya aku dipapanke ana ing repat kepanasan. Ning taunana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat. Arepa mati garing nang ngene tak lakoni. Pula aku mulih nang alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma. Ora ana gunane. Nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine. Wis ben mbok tekan mutar mbok men tak lakonane. Nek aku jane gumun aku ku ya ngopo ta ya aku ki ya. Wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku iki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning di dawuh supaya aja omong karo sapa-sapa. Bara Antasena kok malah ora ngetok kuwi. Piye maksude iki? Ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul. Piye sapa sing arep tanggung jawab? Nekno mau nang omah gong, nek arep takon karo bapakmu. Takon sapa bapakmu munggah nang kayangan, takon dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewang ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ora ana wong iki. Engko gek mulih sik Antasena iki. Nek mulih cilaka aku. Mulih ya ora ro dalane maju ya bakal dikeroyok dewa. Wala wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lelakonku. Wis lah terserah. Antasena jedhul ya karepmu. Nang simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagah sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya. Matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe. Mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Tututi lamun gak tututan lamun mangsa prawira daya prawira daya omong punang kono magawe gelar hirawang wang iki sing nyekep aku mau. Yo dasar pranyata Bagong. Ulun Bathara Indra. Maksude apa? Aku tok larak tekan repat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pangandikane iki Wang Pikulo Narada. Supaya kowe digawa metu nang repat kepanasan. Lan iki aku gumampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali nang jagat. Terus nek saku bali nang jagat, kosek aku kuwi dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sing nang bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat. Nek wis bali nang jagat,
jasane wis diweni keterangan bapakmu sapa. Ora usah terus saking nggon menakon karo bapakmu ana mung Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipujo saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. Has. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemareme atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek di bapakku ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru kuwi kudu ngerti apa wae dheweke iki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tatakane bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangun dadi dewa Bathara Guru. Mula waktu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nanti kayangan tak gawe geger. Kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku kentuk guru do peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora nang mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki marganing patimu. Panggal tak ayoni pukulun. Iki aku lagi ngerti dewa ampuh ya ning kene iki. Dhewe ngantem aku plak-plak mumet tak ambet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dodone kok. Kaya ora kena kaya kena wah jan nyemlangi tenan iki. Wis mudhar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekake ngono ya arep dadi cah kendel dadi arep kepengin goleki bapak. Nenek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Gantosina ya minggat ora ketok bareng kanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit wis modar yem aku kowe kae goleki bapak lah Sarapati nang kene mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti kae urung ngetokke jaya kawijayan aji guna kasantikan. Nek nganti kentokke Aji Jaya kae jayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipisi dadi petanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah. Wis ora koban iki nek ora muleh nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis kowe, Mas. Ya sawetara. Padha mriki ya
ngopo gue kok bingung ngopo-ngopo bingung sama gini nak dombani orang ngono kuwi biye sehingga kamu gak ada kayangan aku sopo? Aku sehingga kamu takon dewa tentang bapakku sopo? Aku kok kamu malah orang gitu? Aku ngiyup soko repat kepanasan mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani yen ora kuat mesti bakal tekaning pati terus? Aku ngopo melayu-melayu diantemi dewa ya aku? Diantemi dewa sopo? Bendara Indra ambok diwales diantem nek iso tak wales ke mau-mau ra iso ya tak tonyo ora keneng ya tak antem ora kena tak tabok ora kena kaya ana tamenge dewa-dewa ki kowe iki nek goblok aja dinggo dhewe nek goblok takon karo wong pinter ada aku takon sampean carane ngantem piye carane ngantem ana carane piye dewa ki keringkiane siji keringkiane disembah ping telu tur ning ngantem aja nggo dodo munggah ning dodo medun dodo medun mesti kena masa tenan aku ora tau ngapusi yakin wah gure ngapusi ditenono we sembah karo diantem nggon keteng medun antemen sak banter-bantere mesti kena ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa nek nganti omongan kowe iki kok mrucut aja dundang Antasena wah undang poni kowe iya nah ditenono mangkat saiki mangkat to ning ati ngapusi nuju aku go nggih tak dawa ngono isih maju isih arep apa kowe mau aku ngantem kowe ora kena Bathara Indra saiki urung karuan lho ayo ketokno kasudibianmu ketokno kekuatanmu ora bakal tak tinggal tak aku ora bakal kalah karo kowe piye ora bakal kalah kowe mati dereng aku ngono mati wah cocok Allah mati ya. Oh, sambat to we. Ayo adu garis. Piye, Gong? Sip. Jos. Kuwi ra dalan. Kena tenan tak antem nggon weteng mudiar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak tak du garse karo garisku menang endi menang kono e garisku mlentrung aku jenengane garesmu kok didu ora pun macan nuwun nggih yo pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe siap nek ana dewa sing ngentokke pengabaran kowe rasa wedi kowe matur karo aku oke wah seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho ora wah lunga titenono kowe dombane wong kok lunga maju terus pokoknya nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nanti ngamuk wong iki wong kok ora di bapak iki ora mungkin kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa nggih matur sembah nuwun ayo amo Suramrata di dewane tunggale kaya aku ngamuk ana ing repat kepanasan. Oh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Diwaning geni. Diwaning geni? Iya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora. Diwaning geni Bathara Brahma ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar pranyata.
Bertono Indro wae kalah karo aku apa meneh kowe, Ma Brama. Ayo, aku ngerti pengapesane para dewa. Ayo jajal. Ene mergane patimu. Piye, Gong? Komeng pisan le iso. Bareng kula ngantem Bertono Brama ora apa-apa e. Mesthi neng sing lali kowe. Si. Orae ana mesti yen sing lali nyembah urung. Oh iya. Wah lali. Sembah saka kene ora apa-apa bebas. Ping telu siap. Wis. Saniki ngantem weteng medhun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules weteng aja dundang bakong. Mangkat kok mati dereng aku e. Dal ampuh tenan kowe, ampuh mungkuli pil kowe. Lho kok mungkuli pil ya ampuh aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe ngejak apa Bathara Brama? Ora iso ngantem Bathara Brama. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brama. Dantem nggon apa? Nggon ngene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati. Dewa ora iso mati. Ora iso kok, ora iso. Arep gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni, nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping telu ora mandi. Dodo medun dodone geni nggon endi? Oh iya. Dewaning geni kae biasane Bathara Brama iki nek nesu ngetokke geni ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Cina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir ngejak aku mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak manji ning awakmu. Ngene. Sedeng kok? Sedeng, aku nganggo badan sukma manji ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, Kiwon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem kok? Ha. Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciup ning saombo barang. Heh. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Nah, ngampet ambegan. Wis, ngono kuwi aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi ngono nek kowe diobong karo Bathara Brama iku ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo kok aku tak mlebu yo. Nek sak mlebune awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkih, ini dadi wong sekti. Selak modar. Kowe ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Titip prani mangan anong pari coto. Mbak lumi mbak lamun mambeng lerung mbak ing samudra angrok. Gong, wis. Sampeyan teng ngendi? Aku ning awakmu. Loh, wedane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane? Kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni? Ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati.
Wah lagi, wah. Pun banteng riku mawon boten sampun metu. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase, aja ndak tunggu pamer, ndak tunggu muk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Heem. Petoke Bathara Brama nganggo geni, nek kula kena geni mati omongane Drontasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi Pakarti. Ya wis jajarane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kena. Bagong wani gendak sikoro karo Bathara Brama mirang-mirang ke Bathara Brama. Ih Bagong, aku mentro karo kowe. Tibani daya kekuatanin Bathara Brama ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brama keparat. Leleng tenan. Kobong gedene-gedene ra jamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, weh, weh, waduh, waduh. Wah, lha Antasena iki ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo-ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Nah, semi bareng kaget maklawer ngono. Tak kira nek kolor buah. Kiroko iki. Wes, sampean niku ngomongi sandanganmu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Kobong kabeh. Waduh, jan wis blendis iki to. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Ning kulit tok sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Sar nduwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng ra ketang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus kok ngamuk terus. Ngamuk sura merata, jaya merata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti rampung nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan. Kencang waruda yang pak pong bu bolong kali jode sama singgawi lah ketati kaya ngono nganane Bagong ngamuk punggung suro tamtonir bayonir mikoro kabe poro jawa topo do bubar sarserang ura karu-karuan di ngatas atas lidi monggo melajar mawon di
Kacaryan putra lamun ngawekasan yeka wisanteni maya wisanteni maya Wisnu Pratinta wisanteni maya Wisnu Pratinta Bathara Guru mlayu den hasilmu piye Arto oyak terus apa memandek tekan semene nggone golek karo bapakmu. Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandek tekan semene nggonmu golek karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu kuwi ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Nek tak pikir-pikir iki suwe-suwe kriwekan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waone kula mung rembugan karo sampean ming jagongan. Perkara bapak lah kok dadi sampean kok netangi pepinginane ati kula saya takon bapak kula teng pundi monggo jenengan terus ngaja-aja kula munggah teng kayangan kula ya manut lah yo lah nyatane wis tekan semene kok ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles mundur ya teles mulai nek tumrap aku ya maju sisan ning nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti wis ora sawedi ditekati panjen mburu-mburumu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa are melu-melu katutke sisan. Wah iki toke sampeyan iki ngaja-ajai ning kaya ming mbombong kula e ora mbombong ki tenanan. Sampeyan bantu tak bantu. Aku kok metu saka awak kula? Ya enggak aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu Bathara Guru ya. Lah ora ngono malah mlebu metu ora jelas. Kados wundi ah pun geger mboten kanten-kantenan. Ah wujute we Bagong jenenge we Bagong wong bugal warisan wong sak kepenake dhewe. Pura utawi sak para widodara widodari ing samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged lampah. Para dewa-dewa sami katriwandan nung sampuyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Rada lajeng paringipun kados wundi. Nyatanipun menjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng kepareipun Kakang Rada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Dik. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Jana loka kemawon. Sowan dateng sinten? Ah, Bagong menika dipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nabi Widara saking para Pandhawa, Dik. Oh,
kang papa terate bang terayungan long ma rengko mambak petlian wasmu kang mawur raras nunamit pasang Kalimantan tapi ini lho duni dumawain tawang tuwang promo bukulun sarawa paduka wonten ing kayuwangan ngalang-alang tumitir ingkang putra pun sang hyang tunggal kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk rama kukulun tung mastu momo sidang sekaring bawana langgeng iya iya kula atmaja ulun bathara tunggal kita ngaturake bekti lawan panjenengan ulun sulun tampa karya bombong bilawaning penggali ulun ora liwat nang sulun tampa nono kula mundi ngejimat paripin layar meningkat santosan hamba tusakan kaget sotani manahipun ingkang putra pun bathara tunggal pukulun dini paduka rama pukulun ingun darandir bawono keparang tedak wonten ing kayuwangan ngalang-alang kumitir mlayu dipun parengaken ingkang putra cemadun dawuh pukulun menapa badhe paring widana dhateng ingkang abdipun sang hyang tunggal upami paduka pukulun badhe paring pidendan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe suwala wonten paduka pukulun mat tedhakaken dawuh pangandikan lepat kula mapan wonten ing pundi nanging mlayu paduka Kanjeng Rama pukulun badhe paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun sang hyang tunggal lajeng labetan menapa ingkang sampun kula tindakaken pukulun om mastu nama sidam sekaring bawana langgeng tunggal wonten timbal yakti jagat horet krana solah bawane atmajaning siyasmaya ya kuwi pono kawan ing kengaran Bagong ingkang saknyata dina samengko gawe geger kayuwangan Surawaya satemah atmaja kita Manikmaya mboya bisa nanggulangi lawan apa kang dadi pengamuk ing Bagong krana pamutahing pono kawan siji iki menapa pamutahipun Bagong ngantos ngamuk wonten ing kayuwangan Surawaya pukulun tanon lek kerja bamung nggone meri kelawan kadang-kadange ingkang wis kasembadan ketemu kelawan wong tuane mongko tumuli Bagong mutah suwan ana ing kayuwangan nyuwun priksa kelawan si Manikmaya ya atmaja kita sapa wong tuane Bagong mula tunggal dina samengko gandeng kita ingkang wis nyipta kelawan dumadining Bagong ana ing alam padhet ya kuwi sarana wayanganing si Ismaya duk nalika nyuwun ruwang nggone urip ana ing alam jagat raya bebarengan kelawan atmaja kita ya kuwi Catu Guru ya Teja Maya ing nalika semana uga kita paringi ruwang kang aran Sarawita dumadi saka nafsu ning si Teja Maya mekaten kulun ayo nganti jagat iki geger kelawan kahanane Bagong mula tunggal kita ulun tuding minangka dadi wakil ulun muduna ning jagat tentrena jagat saisine Bagong tuduhna sapa ta sejatine lan supaya marem pikire yen ki mboya kita ingkang paring dawuh sarta mboya kita ingkang nuturi lawan Bagong ndak kira Bagong ora bakal mendo kamurkani kula kang sangka kuwi gandeng kita ingkang nyipta lawan Bagong tuturna apa sejatine dumadining Bagong supaya lega atine pono kawan atepat yang si semuanya mau sang hyang tunggal yana tewa yang nuntun wong abrang wong abrang kasang saran oh
pukulun semban kulo, kromo pukulun pengayoman kulo, menawi kulo dawuh tangan diko paduka mekaten, kulo mboten badhe selak dinten sak mangke kulo badhe anilar dateng alang-alang kumitir. Kedak wonten ing Madyapada anyep dateng kamurkanipun Panakawan Bagong ing sayekti ing putra pun Sang Hyang Tunggal ingkang nyipta dumados sing Bagong wonten ing alam padhang. Surti tingkat duga-duga tiga mesake lawan maju kita si manik moyo ingkang sejatine wis mblabarake apa to dumadining Bagong nanging Bagong boya percaya pengajaping Bagong mung siji amung dewa ingkang wis nyipta kelawan Panakawan kang aran Bagong mau ingkang paring pituduh ingkang sejatine mriki nistaken dawuh menawi ngaten kelawan kula nyuwun pamit madhal pasilan. Mandap saking alang-alang kumitir jemujuk wonten ing Madyapada ulun kundur ning ngendaran diri bawono sembah kula ing dereng jengkar watu kowe wae dibu ulun. Sorong sorot tan batang, koko rabu, salau jengan diko kanjeng koko rabu, jimat semban gulo, ingin rai ngaturaken karaharjan tedak paduko, yai kan sapu ingin ngawi datan. Lereng sambi kroswani puni ngoropeng Durwati krosno kakakku aku ngaturake basa kuro warku Duroyo terus gak tompo siada turbekti alamu mengakang pengestri pun ngakang tampan ono gak gegep dati aki jimat kalau ngaturakan bekti kalau kunjuk sinun yuk kakang Semar gak tompo orang liwat tiba sepodo-podo sinun Durwati bekti kulo ngitin yuk kakang Semar gak tompo Doro warku doro bekti kulo yo Semar dak tompo sejatosipun sampun ngantos kadhang rumiyin estunipun kula badhe munjuk atur ngeso paduka Gusti kula ingkang sinuwun menapa kakang Semar teka kaya lobak ingkang migati nedya mbok aturake kawan panjenengan ingsun sampun ngantos dipun dangu Panakawan kok dinten sak mangke godhang panji kula nampi pelaporanipun anak kula garing kali petro anak kula Bagong wis sawetawis wekdal menika ninggal griya angka mboten dipun mangertosi wonten pundi papan durungipun kula pun takon-takon karo tangga teparo kiwa tengene Bagong mboten wonten ingkang sami mangertosi lan mboten wonten ingkang sami nyumurupi wonten pundi lenggahipun anak kula Bagong mengkono kakang Semar nggih Miloden, kula wis pasrah bongkokan. Menawi tetelo anak kula Bagong menika tasih urip. Mugi-mugi Gusti-gusti kula Rama Pandhawa ugi saged manggihaken wonten pundi dunungipun. Nek anak kula Bagong pun mboten wonten, nggih sampun mboten napa-napa. Jarakan wong urip ening alam padhang menika namung anut kersanipun sing gawe jagat, Ndara. Matlang meng kawan-kawan. Bakar pandan moncar
tinan merga konang sumsara tetan padang kasoran pacaring purnama ing kono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripusami bawacana kasaring ing tutup saking diri kantor ing sang hyang pikuwun manikmo ya karya kagiyat kang samya mulat lang lang yang dia mangu mangu kong kuncang kancing langit kelap-kelap katon lertin canging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur kukulung lo ngantrakan sembah pangabekti kuo kunju yoyo tumpo diwolun tompo kukulung ngantrakan sembah pangabekti kuo kunju yoyo kresno lo tompo guru hakeku hap ngaturake sembah iya warku doro luntompo bukulun lu ngaturaken sembah iya iya Arjuna luntompo wangun menopo bukulun semengkau tindak pangko tekorawo wongten ini garing amarto menawi kemarin kau dari ngangkatah itu wongten kababarno wongten wigartos ngatus mundi lan wongten merkawis menopo kresno wongten maring ngadau datik no kawruhanamu siropunto diwogo gone ulung nganti prapta ning negara Ngamarta sayekti dina samengko kayiwangan ulung tinggal sabab kayiwangan geger lho geger wonten napa geger krana pengamuk atmajaning kakang Ismaya pengamuk ing atmajaning kakang Semar Badranaya guru piye kowe iki ngomong apa inggih Bagong ngamuk wonten ing kayiwangan karena Bagong mutah ngupadi tiang sepuhipun kakang Semar lah menungso rata tenan minggat saka omah kok malah gawe geger ora mawa bareng yo yo atai tro Redumang awur-awur-awurahan tengarane ngajurit kong maguru kongso tetekaya butuh awur pandriting turanggo esti ngandel ora kukulun Bathara Guru mudun ana ing jagat laporan karo Pandhawa Gus apa niki laporane Pandhawa tenane ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapakke ora bakal iso tekaning pati. Kowe dirpi lara ora bakal ngrasake lara. Nek pancen kuwi ndenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu sisan gawe kok. Bengi kowe dadi lakon. Oke. Nek mungsu Ndara Janaka lawan. Ndara Werkudara wani. Oke, iki arep geleleng tenan aku iki. Heyo. Wulo, apa sing maju malah si kero tekle gareng kok ketingklang ketingkling iya, kowe ngajar kakangmu wani ora kita iki diutus karo Ndara Pandhawa kon ngendake kepinginane Bagong wanten iki
anggere gareng melu-melu apa tele sirahe. Ya aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben, di utang aku ora nyaur-nyaur. Ming semoyo wae, Senin, Selasa, Rebo, tandan-tandan ya ora arep tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis, Ben. Ak petoke nola gareng arke wangi betok guru Pak. Dumijang kancing langit kelap-kelap baton lirikin sanging risang mawe gandrung gong bagong ligong kowe kok mendelik meripatmu kang supan demit kali kowe ngapa ya kok ngamone kayangan barang iki kowe ngapa edan apa piye mbok eling to gong kowe iki ming anake Semar kowe iki ming wong kere kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti wong belum Bathara Guru ora trima kowe entuk pidana piye Gong sabar Gong, mula kok goro-goro tak enteni kok ora teko kuwi kowe jane nek ndi? Ngopo? Goro-goro kok ora teko. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu aja gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep goro-goro terus lan dadi sumurupmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta ora tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu, tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Zaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Salantara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nang ndi? Saiki wis ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Ah, kuwi kowe ketemu karo bapakmu Petruk ya padha to? Padha. Aku karo garengki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik gareng mulo dituwake gareng bangane Petruk. Terus saiki anak terus Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora? Adil ngono lho. Lho, la yo golek ana bapakmu iki dalam rangka. Iki aku dalam rangka golek babe. Babi hutan dukulmu melacet ora. Mula rasa ngalang-alangi pukulun Bathara Guru melayu-melayu lho Gong ben sehat raming tetengok wae pancen sengaja tak oyak Bathara Guru pancen tak oyak sebab apa kok tak oyak dhewe tak takoni bapakku sapa malah cerita aku iki gawe dandane saka ayang-ayang apa kowe angsulan apa ora maton ora ketemu ngakal aku gelem nampa wangsulan nek aku wis saka ayang-ayangane Semar ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku nek ora aku ora trima ah Bathara Guru ki dewaning para dewa Gong as kowe iki rasa melu-melu kowe lunga ora ora lunga jiwata sih kowe Gong ora edan kowe aku kakangmu lho kakang apa wingi wangi Bathara Guru kakang Petra lunga ora kowe Gong eling Gong aku ora edan eling aku ra edan kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku ambo aja kok kowe nek krubuten sak bojomu anakmu sing 12 kae kok mrubut aku kabeh aku ra wedi karo kowe ning kowe iki adikku kowe aja luwa ora gawe mumet sirahku lho iki aku wis buyernan iki aku ra ngombe minuman wis mendasku luwa ora aku sing mambengi karo kowe aku sing menggak karo bapakmu piye aku sing menggak karo kamu piye aku sing menggar pamu wah lumut ya jeni we sisan gawe ayo antemane Bagong kok antep nemu ya, Tru? Heeh. Aku iso kontal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya iso ora sebaine rek. Ayo. Oh, matur bapak wae. Bocah nek karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak.
Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantem karo Bagong, Pak. Pancen menungso ra tatanan. Ora do lunga, do lunga. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Kowe iki kang sopan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit bareng Semar, iki bapak, bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe meng ngaku aku kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nek aku tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo Semar. Bloko. Ora jujur ra saduk wetengmu. Kowe iki bapak, wis ngerti ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo artiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Ah, nyembah kene. Ha iki bapakmu. Kowe kok wong tuwa kok goblok banget. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan? Sakarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru mlayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Terus kowe ngewangi Bathara Guru to? Kae adiku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Arep ngopo? Coblos wetengmu blus kempes modar. Mulya. Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng. Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asri. Ora muni tenan. Pejet muni ki edan tenan bocah iki. Ben, ning jane ya dosa. Maniro Semar iki dosa, apa Semar iki sing ngopeni aku. Kok ora tak coblos drei wetenge. Jantal galu. Wah, katoke mlotro barang ora krasa. Lek mlaku edang-edang. Ben, tantenane. Gus, ngopo? Niki ponakan pun mundur kabeh, maju terus. Engko ku bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngelek karo kowe. Wani wae ning aja nantang. Oke. Okay. Kowe tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang, nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wae kowe metu ah modar aku. Ora. Ning kene wae tengok-tengok. Iya. Gawe kopi, Gus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi aku ora ireng. Banyu apa? Iya, Pak. Kemandur nang kene wis wong edan ora tenan lho welah dudu bapake den sapa sinuwun Darawati engko ora bapak ning mrene mesti ora usah kuwatir heeh mula kok ngelelengi ra jamak-jamak dijotos werku dorowe ora kedhep kok piye edan kencingan apa menungso iki Bagong ayo lungguh ngisor kowe adu arep karo ratu lungguh ngisor piye lungguh ngisor sik piye larak ngono tegese kowe manut karo Nata Darawati. Sembah sungkem kula kunjuk sinuwun. Iya tak tampa.
Ibadalan duwe tata krama lah kok kakakmu tok ajar mergane apa? Ni utang kula ora nyaur-nyaur. Dudu perkara niatmu to, dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh, nggih. Bagong caedan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong ya jaedan lho aja guyon, aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng yen iso bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun klau kerep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Ning bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang kula Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kan kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna? Weh, lah wong kandhane-andhane ngeyel. Iki lagi dadi top-top wayang lho. Top-top wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sopo wae sing ngepalangi rawe-rawean kas malang-malang bakal tak kutuk. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo opo piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gurune Bagong meguru karo kowe selawe taun. Niki lho keceke dhase kowe, keceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Kresna mikira ora kena dielekke babar pisan ora duwe ati jenenge Bagong ora apa-apa mangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira piye kesel kowe ha. Iki ra apa-apa nek mentok tendangi pamere nggo sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampean lha bakal iso namake kekuatan teng kula. Tuwa aku mbane sampean. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuat to. Wah, caedan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nanti Werkudara isin aku. Isin jahe nendang sirangane rapopo Bagong tak kandhani manuta ora kulon Bathara Guru kuwi dening para dewa mboten Bagong kowe aja ngeyel mboten sampean malah rumangsa kula ngrunden wektu e dolungras kowe Bathara Guru mangkake kula apa ora ora mangkake tak gulung sampean bela dalam bebayani janaka. Niki terus bar niki sapa? Ambu. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenario ne ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndarawati iki nek kalah golek jago. Waduh, kula ndadak tuku pitik, ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Dok, golek jago kowe nang kene warung oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Yo doya wae, yo. Thank you.
arep dadekke jagone Pendhu. Ketara sinuwun Darawati ndodhok, Ndara Janaka ndodhok, Semir ndodhok. Betara guru ya mari kelu. Sapa ya? Bung Wilahing. Lho malah janturan kosi. Bagong wonten dawuh. Sampeyan sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Oh, tunggale pira? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira, ngerti ora? Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya Bagong. Nggih, kakek. Iki entuk keterangan aku iki. Genah cecombahku iki. Mesti ngerti lo bapakku ambok yakin sumpah. Nggih, kulun nggih. Yo. Ulun bakal cerita lawan kita. Cerita napa? Sejati napa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener. Tunggal dene. Kusiki Bagong, kusiki. Kusiki aja ngawur kusiki. Kula mau nek mung crita kaya ngoten. Yen Manikmaya ingkang crita mbok menawa kita bener ora bisa nampa. Nanging ulun ingkang crita merga ulun ingkang nyipta kita. Wo. Sampeyan? Iya. Berarti kula nek dicipta kali sampeyan kula niku lebu anak sampeyan. Mesine kudu kaya mengkono. Mar, eh. Karo bapakne kok. Aku anake Bathara Tunggal, Mar. Kowe anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Wah, wonten bocah marai mumet to. Bagong, wonten dawuh. Nalika Semar rusak ragane, tumulimu guna ning jagat, sayekti jagat durung kanggonan menungso. Wah, sepi wae ya, Pak. Heeh. Menungso ora ana, sing ana bangsaning jin. Lah, nalika semono Semar mongso kijenan mung ana siji ruwange kuwi wae beda papan ya kuwi kadange kang aran Tejomaya. Nalika semana Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan nyuwun kelan panjenengan ulun merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun maring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semana Tejomaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun cipta swijining ruwanging Togok utawa Tejomaya, ulun tunduk saka nafsu ning si Togok ya si Tejomaya wekasan babar kang aran Sarawita ya milung. Nggih. Terus Ismaya tumrin njaluk kanca. Nalik semana ulun bingung kepiye munggo gone ulun bakal nyipta swijining titah. Tanpa kanyono-nyono wewayanganing Semar ulun sabdo. Semar Ismaya, kita wis duwe ruang. Ruang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungso kang aran Bagong. Ya kita kuwi pono kawan. Adoh! Pukulan matur sembah sewon matur Matur sembah sewon nuwun Rama. Kok Rama? Eyang, Eyang Rama. Kok Eyang Rama? Menyan simbah kula ugi tiyang sepuh kula. Aja, tetep kita dadi anake Semar. Tetep dadi anake Semar mergo kodrat kudu ngono lakone. Mekaten pukulan. Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekul kula mboten ngamuk pukulan. Cedhis tenan. Amin ngelih kok nganti ngamuk tekan dindi. Matur sembah nuwun Rama pukulan Sang Hyang Tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun pukulun, sampun. Eyang pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Yen manjen kaya mengkono ndakno kamurkan kita, ulun kundur makayangan, kita kuwi ora kedadian saka sapa-sapa. Nanging pancen ulun ingkang manabdo wekasan babar wujud titah keng
srogal-srogol ndugal warisan kang aran Bagong. Matur sembah nuwun. Kula sampun terima pukulun. Wis ngerti kowe? Mpun, Pak. Wis ora nesu meneh. Mboten. Njaluk ngapura karo pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Bagong, kepiye? Nggih, pukulan leres pengendika panjenengan. Lha ngapunten nggih, pukulan? Iya. Kena ngopo kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk, kula mboten tekan enjing, pukulan. Ngono, Bagong. Nggih. Lah mengki mboten dibayar, pukulan. Bagong wong edan ulun kundur makayangan salam kula katur betul-betul ya Bu. Iya ulun salamake nggih nderekaken sugeng tindak Bu kula. Sing manjing ning awakmu iki kok metu. Lan sing manjing ning awakmu iki kok metu. Gus, opo? Kan medal. Sing akon sinuwun Ndarawati. Wah, aku mesti didukani, Gong. Ampun kuwatir kok tak tandangani. Koyo ampu-ampu wae, koyo ampu kenggonan aku kok tak tandangani lah. Pun medal pokoke Antasena. Piye, Pak Dhe? Metu wa? Iya. Kowe kok dadake wangi Bagong barang iki apa to? Jaitan. Nggih wangi karo wong gendeng. Pamere raja mak-mak. Ayo mergo wis apa karepane Bagong ben keturutan kok ya. Lah ora ngono ndak Bagong ora keturutan. Aku ya ming sak dermo dijaluki bantuan karo Bagong. Ora edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena. Anakku Antasena ki wong ampuh. Sing dipilih kok ya pener. Ndeleng ta kula? Tutuk ndoro werku dereke ra apa-apa. Ya tutuk saiki. Emah. Antene modal. Nek wis ora kenggonan aku ra usah pamer, Gong. Nggih, matur sembah nuwun dalan tasena nggih. Iya. Pus Padang kula. Bagong kowe sing aku bapak apa ora? Wah ya isih. Isih pentas bareng e. Antene ngrekoso nek ora ngaku kowe bapak terus aku arep pasang aku sapa, Mir? Ya. Pak ngono ora mir, ora tetep mir. Oh iya. Bagong, ngene ngapunten nggih, Den? Ora apa-apa. Ndara Kresna kula nyuwun pangapunten, ora apa-apa, Bagong. Ndara werku ndara kula nyuwun pangapunten nggih. Ora apa-apa. Wis dong, wis padhang atimu. Sampun. Nek pun sami padhang sedayanipun nggih, badhe menapa malih niki terus teruse pripun niki ape? Ya wis, nek wis ya wis, ya wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.